Assalamualaikum buca-buca, kepriye kabare? Api-api wae to. Ayo saiki kowe wayahe ngarap gladen wulangan 5. Disemak yo. Nah, saiki coba semaan wacan iki kang permati. Areng batok. Batok klopo iku cangkange klopo sing atos kang manggon sajerone sepet. Batok iku akeh gunane. Bisa kanggo bahan maneka werna kerajinan. Bahan werna kanggo manggang utawa masak lan liya-liyane. Kanggo manggang utawa masak bisa langsung nganggo batok kang garing. Bisa uga nganggo batok sing wis diolah dadi areng. Menawa kanggo manggang sate, iwak bakar, pitik, lan sapanunggalane, umume nganggo batok sing wis diolah dadi areng. Gawe areng batok iku carane kaya mangkene. Siji, nyiapake batok klopo sing wis garing. Loro, nyiapake drum sing wis dibolongi ngisore cacah 8 bolong. Telu, batok ditata ana ing drum kira-kira seprapat drum. Papat, batok diobong nganti murup kabeh. 5, yen wis murup kabeh, batok sing isih dilebokake maneh seprapat drum. Yen wis murup, dilebokake maneh batok sing isih seprapat drum. Ngono sak teruse. 6. Sakwise kobong kabeh, drum ditutup nganggo plat besi sing ditemplokke lendut utawa tanah liat supaya keluke ora metu kabeh. Yen keluke kabeh metu utawa akeh, arenge ora dadi nanging dadi awu. 7. Areng sing wis dadi siap digunakake. Areng salah sawijine sarana kanggo nyengkuyung program hemat energi. Usaha gawe areng iki uga bisa kanggo nambah penghasilan keluarga. Nah, bocah-bocah, saiki wangsulana kanthi milih wangsulan kang paling bener. Siji, kang diarani batok yaiku A. Kulite klopo kang bisa kanggo gawe keset. B. Banyune klopo kang rasane legi kemrenyes. C. Cangkange klopo kang atos sajerone sepet. Loro, batok sing dienggo manggang umume batok sing wis diolah dadi A. Sepet, B. Areng, C. Kawul. 3. Batok sing arep diolah becike batok sing A. Garing, B. Anyar, C. Teles. 4. Wadah sing kudu disiapake kanggo gawe areng batok yaiku A. Dandang sing gedhe, B. Kukusan ukuran gedhe, C. Drum sing wis dibolongi ngisore. 5.
Usaha nggawe areng bathok sakliyane bisa nambahi penghasilan keluarga, uga bisa nyengkuyung program pemerintah bab A. Kesehatan, B. Pendidikan, C. Hemat energi. Saben isuk Sumiati nyapu latar. Tembung ing ukara iku kang kagolong tembung kriya ya iku A. Sumiati, B. Nyapu, C. Latar. 7. Sapa sing saben isuk mbantu ibune nyapu? Ukara iku kagolong ukara A. Pakon, B. Andaran, C. Pitakon. Ukara ing ngisor iki kang kagolong ukara pakon ya iku A. Sopo jenenge adimu, B. Bendungan Sutami mapan ing desa Karangkates Kecamatan Subapucung Kabupaten Malang, C. Tulung aku jupukno saku ing ngarep lawang kae. 9. Fitri tuku roti ing pasar. Jejere ukara iku ya iku A. Fitri, B. Tuku, C. Roti. 10. Kucingku gondol tikus ing ngisor lemari. Wasesone ukara iku A. Gondol, B. Tikus, C. Lemari. Nah, bocah-bocah, saiki coba wangsulana pitakon ing ngisor iki kanthi gamblang. 1. Adikku ngitung bebek ing kali. Lesane ukara iku ya iku 2. Wingi Juminto nyekeli meri. Katrangan ukara iku ya iku 3. Sesuk Bu Guru arep tindak menyang Jakarta. Ukara iku kagolong ukara apa? 4. Sopo sing arep tindak Jakarta, ukara iku kagolong ukara apa? 5. Gawea cerita sing urut kanthi ngateake gambar ing ngisor iki. Nah, bocah-bocah, kepiye? Iso to? Gampang to? Kowe kudu sregep sinau ya. Kowe semono wae. Suwun. Wassalamualaikum.